Sehat kabeh. Ya. Sampun mendekati 2 tahun boten pentas. Nggih. Iya gerayah-gerayah. Wong apa digrayahi? Nenek ora paribas digrayahi. Wong jenenge seniman ki padha karo nek wong lanang karo bojone. Lah terus? Ya wis apal teng mriku mboten dadak napa-napa. Pun saniki nek wong apal ora ketemu ki selama 5 tahun. Heeh. Singgon-gonane ki mungkin Tetap apal, Pak. Tetap apal, wong-wong tenggene Mas Pipin Purnomo niku teng luar negeri. Mau aku ndak sloloten. Niku teng luar negeri niku dalu dangu. Tetap karo pacare niku Ali Mbok Wedok nggih apal. Wong sak niki jamane pun modern jaman no. Lewat kini ketok kabel kaya gitu. Ora bingung. Mboten koyo lewat media YouTube. Media sembarang kabeh wis enek. Podho karo ketemu bendino. Nggih, leres. Saking bohong ya nggih. Niku kantun sing agem, Mas. Nggih. Kantun kan migunakake. Bohong ya nggih. Wonten pamundhutan Mak Cangik wau. Saking panjenenganipun Bapak Jemarin Simalan, nyuwun kembang Probolinggo. Iya Mas Bud, tanjake. Mas Bud dan Mbak Rika. Wah, mantap.
Mbak Sri Wahyuni.